Assalamualaikum. Salam. Matur suwun nggih Bapak-bapak Ibu-ibu sing bateka. Ge nang kene arep ana pemilihan calon anggota Dewan sing anyar. Sebenarnya ngerti apa urung? Urung. Urung. Nek urung ngerti, ge Pak Wirok sing jelasna. Rup sik bingung. Sing tugas sing mbak Tri Koto. Ge malah padu sejak suwen saiki kumpani kadal kang ngumpak kadal wedhus. Yo ora ngurus sik. Yo jadi ya, Bapak-bapak Ibu-ibu Mas-mas, esuk karena calon pemilihan DPR calonnya wong loro. Nah, ki calonnya sing jelasna ki ya Pak Lembing. Ya mampu jelasna aja kesuwen. Wis mampu kowe kok. Eh, malah kesuwen sadi kok ki wis panas banget kok. Wah, lagi iki lah ngarepnya. Ora perlu pak ini kan melasu panasan sisan bengi apa apa. Malah tinggal bali lah. Jelas napa urung jelas napa? Jelas nak ya. Sing siji sapa? Pak Bangkit, Sekang Jagung, karo Pak Kentung, Sekang Padi. Wis ya. Wis kenambok. Ana amplope apa ora? Nah, durusane iku lho, yo. Nyok nyampe natok lho. Panjang ngumpul ayo panas-panas ana. Ngake kandel banget pokoke ngetak miliar. Ngerti mlur ngursit, iki giliran kaya kiye, ngumpul apa ono duit ora yo rejeki lho. Masuk lah. Wis lah nyong nyampe nang kene ya. Matur suwun ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau iki kok ngajak apa? Ge priwiki acara. Mau ke mana pikirin madang tok. Wis panas-panas iki wis mayu bali bayu lah. Allah, bali ke balik mayu lah. Dikambuh lah. Oke, kok arep ngamen ngendi ku? Oh, begitu. Mikir ora pepe. Sopo ge ameh nang lampu merah kana lah. Pindah bae. Pindah bae ya. Iya. Gede. Oke, Mas. Oke, calone sing Sekang Pari. Kok jenengan-jenengan pada milih ke ya? Piye, piye sing arep dicalon lagi? Iya. Gak kaya kol wonge lho. Ya onyo sih gogo tapi kon siapa anu aspirasine nyong apa apa piye? Piye? Lah cek lalan tenang bae. Kecil kecil. Ki ana jalukane warna-warna lho. Yo. Ya siapa ora? Siapa pon yo kaya apa dhisik. Yo. Minimal kok ya disediani lah tempat-tempat mau ngamen nyong fasilitas. Tenang bae, pegawene gubuk tenang. Lampu merah kan dari lebih hasil maning. Nah, oh yes, oke. Terus padane kepengin karaoke. Karaoke. Ana buaya kurane iki jene. Sing aku duduk gem. Sing aja bos. Iso ayu. Ya Allah kowe. Sing iki do bodine. Tenang bae. Ana lah pokoke mau menjamin. Wis menjamin nek podo. Sampai yakin terus bae anak suara nek gonyong ya aman. Tenang bae masalah suara. Aman lah ya bro. Aman tenang bae. Sing pendadi iki. Ready bok. Yo. Mengko dhisik to dhewe. Sopo bos? Jejer iki. Asisten. Akeh nang omah tenang bae. Yo wis iki. Yalah, bubar. Suara nek masalah ge tenang. Ya wis tenang men, ora sekawati karo nyopo do ya. Yo masalah suara. Cuwil. Sing kaya pirang-pirang. Ya wis pokoke. Nah, kandang tenang bae. Janjine rek lho tak cekel lho ya. Tenang bae kok jene. Awas. Kosi mau ya? Or kosi aspirasinya ke kancap-kancap pada orang kaya terjamin Rika siap-siap bayar musuh ya. Nanti nyong, berarti hubungan kita. Iya, karo nyong bayar. Aku berharap tenang. Kok saparan ya? Nyong, Ewol. Oh, bisa pasti nih, pasti nih. Tak kok direk cowok ya, Wek. Ya penolong, Mbak. Penting milih. Ini penolong di sini. Wek, penolong di sini. Masalahnya urusan kayak gini. Wis, kan dipakai di situ mandan ke pribadi. Ya wes intinya kayak gila ya. Iya. Pokoknya mengko anak buenyong jalan golet masang gorika. Jaminan dati. Tenang baik. Gambarnya apa? Gambarnya apa? Gambarnya pari. Pari. Iya. Tenang baik. Oke. War kebakarnya kerusuhan. Ya wes oke sih pakai. Oke. Yuk, Dev langsung ngamen bo. Ayo. Ya wes oke ya. Cila. Mau jelas? Ya jelas gedean ya pak. Panas-panas, boro-boro anaknya padang rewangi, ramane ngirim duit. Biarlah caleg tapi bener boleh ya. Bener pak, saya itu pak. Oh, ini sepi teman kayak kuburan nangka wong.
aku sih ngomongin Pak Wingi, Pak. Oh, jajangan itu boleh, Pak. Iya, ngomong setapan, Pak. Ayo, Nes. Iya, jadi tim sukses, orang sukses. Yo. Sukses, saya ini jalan. Jalan. Ya, warga pada mari ngendi. Warga ini siapa? Ya, warga ini. Kan, ini ngomong nih, Wingi. Oh. Ya, mau mari ngendi. Kalau ingin kumpulan anak pelapai orang, ya pada bebok panas-panas. Oke, yuk. Gonenya anak, yuk. Kan, ngomong anak. Temenan anak pelapai. Duh. Temenan. Jajan, di. Nah, gue lah jajang tok. Woi, warga-warga. Nah, kayak gue. Yer, pamplop apa ora? Oh, ya arep nang pamplop. Duit di. Bong, temenan. Tembe padha. Ana pamplop yang pamplop. Duh, kayak pada kumpul. Panen keren-keren, Mbak. Dah, jeneng si Mbak kok gawe repot bae. Nanti, nah, amplop. Amplop. Iya, arek ngerti apa amplop. Mengko DC piye? Mengko. Mengkok, ya, mengkok. Kanan. Semak keke panas-panas gempring di mana? Kurus mana? Propong ya, Pak? Semuanya itu, Pak, mungkin nanti pada sibuk, Pak. Wah. Kasih maning sawah, mau tempat yang nanyung kena rapapa itu gak batas, mau tempat dimotas, ya? Iya, emang kau udah omongin kabe sing ngurung gue. Iya. Pokoknya, ngeranu, yang milih. Terus paham, Bob? Paham. Pokoknya sih ngana jenggote kayak tiyai, dia dijamin pemimpin sing amanah lah ya. Siap. Amanah ke duitnya amanah apa raja? Nah, gue iya. Sing masalah duitnya gampang karo pokoknya karo juragane gampang. Sing penting ge nyoblos dhisik. Dan ana jenggote iki. Wis mak ke simaran Pak, Mas Bro. Siapa? Ngapa sih ora bener? Maksud di kertasnya dicoblosan orang dicoblosnya orang sah kok. Wis lho, aja dulu aku lagi aluma dan mereka wis tua tapi pikirannya iya mengko, gak tuh meranda ya kena nanguma. Kasih maksudnya kan karena gambarinnya aja kelalen Pak Poli dicoblos. Paham bang? Iya wis lah. Paham. Pokoknya warga aja pada kelalen pilih jagung. Siap. Pokoknya sih ke jagung suwen mage, ke selok is panas. Kenapa DC? Pokoknya ngodong-ngodong kabe juga. Ya. Gampang. Iya kaya kue. Sing menik ini gelang kaki ini kue. Cus badanku malah ini sebuah. Ya partai ini kue jagung, tapi mau gambarin nyung. Iya. Gambarin iya. Jenggote aja kelalen. Pokoknya warga. Nek bener-bener ngasih. Jadi ya insya Allah pada sukses kabe. Gilingnya kalau di aspal apa orang kene. Masalah yang gampang. Usul Pak Calon. Priwe ke priwe. Salah ya. Oke. Calon Pak Calon. Pak Calon. Usul. Priwe ke priwe ke priwe. Yung ingon-ingonnya. Ayam terus akan bate ngono-ngono sih pempangane dedek. Nah, tulung ya dedeknya dimurahna ya kuwi. Gampang masalah gampang kuwi. Aja jeni ge. Aja kelalen lampune ya. Dulu turun nak kabeh melas kakine kok kesasar beneran. Kok jaman sing sih ana sing ngono lampu ne kaya ni tuh. Piye wong ge ngono kakine. Mulane aja salah milih pemimpin ya, mimpinne kok sepenuhnya. Nah, kuwi mulah. Dia nyalon, pokoknya apa sing da perlu nanang warga, insya Allah terlaksana. Bes dijamin, ayah gue ya. Pokoknya dalan sing ngone randane kae, yuk potek alusi ora begal-begal. Ayah gue ya. Dek yang ngobatin gue randane. Temenan gue lo. Yo. Temenan lah. Tapi mani ini randane. Mendengar kayak aduh ya memang pikiran ini kan rando be motis tua be mambu lemah man rando boy wis lah mong sing siji ora sedulur sih siki amplope magen nah gue sak gak kuwen gegen ser aku meneng bali ke panas sing meneng warga ngono gak kabar ya yo ya ya orang dititip lemari nyong ya orang pokoknya mongko ngaran awak gue kabari bae ya cek lalen ya milih nyong ya karena gak bisa sebal ditelepon ki ya wis gampang mongko ya intine TPS dadi ajak lalen do ya besok ya wis gue ya wis ya assalamualaikum oke pikirane sini berkah kabur ki jere lah bodo-bodo pikir nang ora sementing nampak kok pikir nang botang yuk nah gue yuk lah balik kepamean arah bentasi sisan lah orang zona lah. Oke bos. Oke siap. Rasane bedo temen ki jungeng. Aku nek sugi, sugiono. Sugiono kae Banjarnegara. Iya, nikmat banget. Kentiro dure ini udah jatuh nang kana ku. Sepleng. Bedo banget ya. Jelang apa ya, Bos? PL tenang bae.
wis sama sing jadi PL ora usah khawatir. Kemut-kemut kayak kayak kaya puter banget ya lah. Nyatane ki beda banget sing biasa kok. Mas. Apa? Cewek. Kenapa, Mbak? Yang bro. Cek. Maaf ya. Jere para warga pada milih Pak Bangkit. Jadi nyung mempercayai Koko pada kon milih Pak Kentung. Bangkit siapa? Mau sing genah ning ngomong ya lah. Oh, Pak Bangkit sing kelawane kae. Iya. Pilihane nyung, Pak. Iya. Kepriwe sih? Kepriwe sing genah? Para warga pada milih Pak Bangkit. Waduh, tuh. Oh, Pak ora bisa. Perintah gue anak lo. Gak ora. Tenang, Bay. Jaminan gue? Jaminan. Isin akeh ora? Ya. Standar lah. Cek kapos mabok maning lah. Ayo ya. Nenget lah. Sisan bae ya, Bos. Sing kae asistene. Bos nyo. Iya. Bisa ngewengi gue. Sisan iki lho. Ya wis ngene ora nopo pe lho. Waduh, anjing iki lho. Siap pe siap. Dengan kok gas. Gas, Bos. Sing penting pada milih Pak. Wes tenang, tenang, ben ora usah khawatir, tenang, Bun. Wis ana apa pe jelas beres. Sing penting kok mari bos e mengko semua aman. Oke? Aman, aman. Ya salam mandi, Bos. Tapi ya, wis wis bangko. Iya. Wis, ge. Pak ini, Bos. Tenang, Bun, wis ono jote dedel kan ge. Ya. Wis dewek siki langsung menuju gone sing warga miki jere apa milih gue bangkit. Iya bangkit, siap bos, siap eksekusi bos, eksekusi maju rencana nih sikat ben mayu begitu untuk nanti las mau kemana nih tuh kemana amplop begitu tuh kemana nih yo jijik teman mayu bikin yuk semua orang ya Anak apa sih mas bro? Mulane Rika we no plus ane nggone nyong mulane ora dadi kaya kiye. Sapa maning? Sekang pari. Ana kita ora. Lu bubung duit terus lu Rika pengen aman apa ora kene? Lho ya pengen aman. Ye nyombok sebagai warga duwe hak milih apa ngene kon manut-manut Rika pada? Ya ku manut. Manut pengen aman apa ora nang kene Rika pada? Ora amane. Ora sapa cacat pedis lho iki materi sing ngapo intine nek milih ana ngene nyopak kentut anggo ora pengen ora aman apa ana duit apa ora ora cuma tuh ya rasa kayak kok pengen aman apa ora jane ya kepengin aman kok nyong kok mesti milih jane nyong wis mri kamu dari mati kok saya ngomong tua tuh ora do maning kene kan awas iki bisa dari ini pak kentut tok anggo ora milih. Hati-hati Ben, orang aman jatuh, obrak-abrik kabeh. Orang apa terjadi? Bisa ngana dunga lah, wes. Sama, minggir-minggir. Mana yuk, obrak-abrik. Bom, canggung meh. Hati-hati Ben. Bener, gue jebom, gue jebom. Titik-titik, titik-titik. Gak, Ben, mutuk tarik. Hati-hati Ben. Awasin lah. Tiba-tiba, Kang, pada. Terima apa orang sih, apa beda? Aku jalan terima, beli jerak, kan kena ngasep. Kan sih, itu pada korengan. Iwan, Ben. Astagfirullahaladzim. Aku gila banget kok. Ben, hajar, Ben. Ora ora ge. Nyong gumun banget kok. Iya nyambi gumun kok wargane kok ana rek semangat ya. Udah kowe, mesine nyong mbocen aku mesti mogok motorek kok. Papa nyong kok apa penyong wong ya sing bayarane semending apa pe salah kena. Lah wong apa kok gawe sial lah. Bagi mok mogok nuntun lah kesel panas-panas mending nuntun kesel panas-panas ke priwe wong. Bayarane semending ya apa salah kena apa salah terus ah. Bisik, boy, boy, boy. Ya, bisik, boy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kewis waktunya nggo pengumuman. Jagung. Tarik, tarik kentung. Tarik. Sabar-sabar disit alam-alam. Jagung. Kentung. Ya wis kentung. Tetap gabung mau kena krisis tarik-tarik.
biyen go pengumuman sing dadi sapa Gong Jagong. Jagoane kana kamu temarin ki. Asli ya. Lah tapi yo ora bisa kombinasi. Ya apa? Kok ora keco pake dalan kene dalane. Dalane. Duh, janjine kabeh palsu. Lah tapi kowe jagone Rika padha mbung. Wis sik iki genane sampe nek Pak Bang. Wis Rika. Rika maring ra ndore ndek. Kampung lho ki reyang bae. Wis sik iki genane sampe maring nek Pak Bang. Sik iki mlaku bareng-bareng maring nek Pak Bang. Berarti ki mangane Pak Bang ki. Iya kok. Oh, berarti kita buat apa? Iya kok. Jadi ini kok ada yang sudah dibuat. Hari-hari orang sih, orang bisa kaya. Mas Mayu, Mas Mayu. Kenapa Mas Mayu Bos? Ugiri kau mari nanti. Waktu belum. Mentari terbitlah di timur, tenggelam di ufuk barat, dan bumi oke.
kowe ne. Ojo nerika kowe. Ya kok ya wis gedeng. Tenang para warga. Ge ngapura banget. Tenang. Ngapura banget kowe. Uduke orang jembar gawe jenengan dijal manis mburit durung ngapura banget nek Pak Bangkit kowe terlibat korupsi duit pembangunan. Oh,